Utitu den awehi ingsun sab'ina alpan ing 78.000 min ummati saking umat ingsun yadkhulu kang bakal wanjing ya ummati aljannata ing surga bigiri hisab. Wa wujuhum hale utawi wajahe ummati kal qamar iku kaya qamar rembulan lailatul badr ing dalam wengian badar. Wa qulubuhum lan utai pira-pira hatine ummati ala qalbi rajuli wahidin iku ing atas hati wong lanang kang seuji pastazad tu maka nyuprih ainan mata maka kare-kare nyuprih muhi ingsun robing pangeran ingsun azza wa jalla pazadani maka muhi ya robing ingsun ma'akuli wahidin hala tetap sata saban-saban sejina sabiji sabina kalawan 70 alpan kalawan 1000 apane 1000. Utiat dan awehi umat sapa umat ingsun sayaning sawiji-wiji lam yu'tahu kang durung den awehi ing syahadun sapa wong seji min umam ayakula tegese yen ta ono ieu si umat indal musibah ing dalam nalika musibah inna ngucap-ngucap lapad innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Atu ngawehi sira kabeh ajiro ing wong kang buburuh ajrohu ing buruhane ajir qabla ayya jipa ing dalam sadurung yang tagaring arakohu opo kesange ajir bakal 2 minggu dibayar. Wa alimu lan ngawaruhan sira kabeh ing ajir lan ajrohu ing ganjarane ing buruhane ajir wa huwa latawi ajir fi amali kutub ing dalam pekerjaane ajir adamun nasu tawi lewi gede-gede agung-agung manusia haman apane kabingunge al mukminu iku wong mukminun ya tamu kang neja banget ieu si mukmin bi amri dunyahu kalawan urusan dunyane si mukmin wa amri akhirahu lan urusan akhirat si mukmin. Gawe nama geus beres bangunan teh pikiran peuting mah can beres. Kiraan kene ieu. Can pas. Adamun nasu tawi leuwih gede agung-agung ya manusia kona panehake alal mar'ating wajib ing atase wong wedon jauh juga iku pamajikane mar'ah salakine mar'ah. Adamun nasu tawi leuwih agung-agung manusia kona panehake alal rajul ing atase rajul ummuhu iku indunge rajul. Adamun nisa tawi leuwih agung-agung nisa barokatan apane barokah aisaruhunna iku kang leuwih dingin-dingine nisa maunatan apane biayane atawa ringan lah murah ringan ulah murah ngewanya gampang atuh gampang biayane barokah awet ada mulai ayat tawi leuwih agung-agungnya ayat Al-Qur'an ing dalam Quran ayatul kursi ku ayat kursi wa'dalu wa'dalu lan utawi leuwih adil-adile ayat Al-Qur'an ing dalam Quran innallaha iku ayat innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa akhwafu ayatin lan utawi leuwih dipika wedi-wedene ayat Al-Qur'an ing dalam Quran iku ayat pamay ya'mal misqala dzarratin khairan yarahu wa may ya'mal misqala dzarratin syarran. Maka taisapang yang malaikum migawa yasiman miskala daratin sabot sikisawi khairan apane kabagusan yarahu maka bakal ningali yasiman ing khair wa mayaman wong yang malukang amal yasiman miskala darahing sabot sikisawi saran apane kaalaan yarahu maka bakal ningali yasiman ing sar. Wa arjalan utawi leuwih arja-arjane ayat bil Qur'an dalam Quran iku ayat ya ibadiyalladzina asrafu he hamba ingsun alladzina tegese wong akeh asrafu kang obrot ya alladzina lan pesimita sepira-pira wake alladzina la taknatu ojo ngarasa putus asa sira min rahmat ilahi saking rahmat Allah innallaha satana Gusti Allah yaktur iku bakal ngampur Allah dunuba ing pira-pira dosa jami'an kalawan sakabeh. Ilmu ngawari sira kabeh ana ing satune kalakuan laisa iku ana mikum saking sira kabeh min ahadin saking salah sawiji ilal malu awarisi angin opo
harta warisan ieu syahad ahabu iku leuwih dipikademen ilahi maring ahad min malihi tinimbang saking hartane ahad. Maluka utawi harta sirama iku barang kodamta kang ngadingi ini ieu sima wa malu warisi kalan utawi harta warisan sirama harta iku harta kang narima akhir sira tadi ge kodamta siranya alinu nemrakan sira kabeh hada nikah ing iki nikah nemrakan rebana nemrak wajalu lan ngajadikeun sira kabeh ing nikah fil masjid ing pirang-pirang masjid 2000 lan nabeh tawa hiburan ngayakeun ulah hiburan ya nabeh we lah nabeh sira kabeh alaihi ngatas nikah bidupup kalawan piro-piro rebana gendang tung gendang ning gendang Islamik tanding tanya holi ngaran kacerekan daning ikmal ngamal sila di dunia kakak dua dunia sira kana kaya satune sira tak isu iku bakal urip sira abadan ing dalam sawise wa malan miga amal sira lil akhirat kakade akhirat sira kana kaya satune sira tamuti iku bakal maut sira godan ing dalam benjing. Iktanim ngalap sugi sira khamsan ing 5 qoblal khamsi hayataka tegese hirup sira qabla mautika sadurung ayeuna sadurung maut sira wasihati kalan sehat anjeun qabla sukmika sadurung gering sira wa paragopa lan waktu renggang anjeun qabla sukrika ing dalam waktu sibuk sira asyababa kalan waktu anom asira qabla haramik sadurung pikun sira wagina kalan sugi sira qabla pakrika samemeh pakir sira egesilu nyucikakan sira kabeh siabakum ing pirang-pirang rereged sira kabeh wa khudu lan ayeuna ngilangkeun sira kabeh min syarikum saking rambut sira kabeh wastaksu lan nyusur sira kabeh watazayyanu lan gigindingan sira kabeh watadanapu lan bebersih sira kabeh painal bani Israil kana satune bani Israil lam yakunu ikarna bani Israil paluna iku migawe bani Israil ing ikila kabeh panazat maka zina nisahum sapa pira-pira nisane Israil bani Israil. Ugdu lunga sira aliman hale dadi alim lunga tawa wedi tawa dadi wedi lunga we lah lunga sila aliman hale dadi alim aw muta'aliman atau wong kang ngaji aw mustaiman atau wong kang ngupingkeun aw muhiban atawa muhiban wong kang ayeuna maring wong kang sawiji saking sakabehe kang tilu wong kang muhiban maring wong kang ayeuna muhib wong kang jadi jalma ngahiji tina anu tilu ngahiji jeung jalma tukang ngadengkeun ngaji jeung santri jeung alim wala takun lan ojo ono sira khamiso iku kang jadi 5 patah laka maka sabab ruksak sira kalima manaon teu kabeh abdal liman utawi kautamane iman anta lama iku yenta ngayakinkeun sira annallaha ing satune Gusti Allah maka iku tetep kang ningali maring sira gitu lah iku tetep kang ningali maring sira hai sumakunta ing dalam sakira-kira barang kang tinemu sira abdalu doa utawi lawi abdal doa antas alaiku yang tetakon sira robaka ing pangeran sira apa ing pangampura wal apialan kawarasan pi dunya wal akhirah aina maka satune sira ida udi tahuma ikotat kaladen awehi uti tahuma ikotat kaladen awehi sira ing apawalan apiyah pi dunya ing dalam dunya summa uti tahuma maka kari kaiden wehi sira ing apawalan apiyah ing akhirat pakad aplahta maka nyata bagya sira
Abdul sadaqah utawi leuwih tamane sadaqah antus baiku yen tangawargeun sira kabidon ing ati jaian kang lapar. Abdul sadaqah utawi labdana sadaqah ya ta'alama iku yen ta belajar armar sapa wong wadon al muslim wong sawijil al muslimu kang muslim ilman ing ilmu sumayu alim maka kali-kali kawurukeun ieu si mar'u ing ilmu akhahu ing dulune si mar'i al muslim kang muslim. Abduliyah utawi leuwih utamane ibadah ajrun apane ganjarane suratul qiyam iku ayeuna wallahu alam.